Raine iki didegeke men supaya ketok melek iki turu ngene iki. Muni ora. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae. Enggak le, Pak. Ayo alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih ngono ki. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora cacap Iya. Aku piyai semene iki sing trawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae sandangan Jawa kok cangkeme takok-takok. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan takok-takok. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih saged. Nah, saged. Alus. Saged. Kene iki saged. Anu jenenge iki apa euforiane iki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon. Nah. Alon. Nggih. Saiki. Meleh. Nggih, ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah kok kowe. Lah konek kan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh ki alon, sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek wis muni karo wong akeh terus karepe wah kok ngono niki disareh. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karu-karuan. Ning nek omongane sareh, Nun para miyarsa. Wah, penak banget. Nun para miyarsa. Ora kowe. Lah piye ning? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon Nun para miyarsa. Kan aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Kan menirukan gurune. Gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugroho ingkang minujeng jagat raya. Kok sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tua iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Sekedik. Ora Sekedek sengelmu. Kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu e. Setitik ora setetek. Aku ya ngomong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek cengelmu. Ora apa-apa. Aja setetek ning setitik. Setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok ngatur pripun? Aja tak ajari miturut pikiranmu jare kowe iki S2. Oh, nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli. Wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni ya. Nun para miyarsa. Nah, kula Elisa Ursatus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugroho ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun malih menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bolme ngarep ngemis. Aku ya mung ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo. Padha karo nembung kok. Iya. Kan halus. Ya halus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nuwun para miyarsa aja nek nuwun para miyarsa ki penyiar radio. Oh,
Miyarsa iki nggo apa? Nggo iki miyarsa. Kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh iya, nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing nggih mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke sabaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah Nuwun para paningalipun. Kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Terus matane kon nyoplok ora. Oh, kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Lah, nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku iki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menuliang jagat loya. Kowe nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ono kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Iya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking. Kok ya meso, "Bu, nuwun sewu kula ajeng nguyuh." Waduh. Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Ngono. Iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng muri, arep buang air besar utawa BAB, ora usah domongke ngicing. Tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Mbak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem ya sego ya ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego ya ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kebeh. Nganggo samito, samito. Sasmita. Ya, samito. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmita ya mak iya. Sandi. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Yo, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ipul-ipul dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wow, ya dadi kiper mbok menawa. Ayo keju meneng. Mau wis diketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki? Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak ibik-ibik ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep get rock. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon, kucing Pak, kucing. Deloknya. Tak andel kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawete hooh. Hei! Aku wiro. Mau salen. Bereng. Verone ya, Pak. Elisa Orkaros ndase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Jeneng pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh nggih. Aja cawet kok. Oh mboten breng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane ki ra Gambare Hello Kitty liyane. Ngono. Liyane kan kaos tangane Tatin yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Aja Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Petatin nyanyi. Podang kuning. Wes le Mas. Kuwi Doraemon wes. Salaman sih ya. Jangan sudah. Modar wis syukur. Betul. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe Lo wani. seleman sik lo setitik. Salaman arep ngapa? Yo berdamai.
Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus sesuk mundak ora 50. Lah, Biasanya 50 jaluke. Tambah meneh. jaluk apa? Jaluk pajak. Njaluk pajak kuwi ya. Jaluk pajak. Nek oleh saweran gak aku 50. Dong ora. Oh, mula kok tatin saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi tinggal tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah margane jenengan ran kok seragam sing tuku aku e. Ane rak kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Nembung ya meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi. Sing mau bengi ya urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tahu ngekeki ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Ala muni Pak seragam nyo tak kei ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngempleb duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Oh kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek iso Sudah punya. seragam. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sican seragam? Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin ndase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Mbak, aja. Aja ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh, iya. Pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark-e diganti. aku ora galak ya. Ya wis do ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah, ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono iki nggo ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben ra nyelep lek-lene. Kaya kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya hari ini. Oh iya. Itu. Kan kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik, dene wingi pondok kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo pondok. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya pondok iki disenengi Tatin mergo ora ndek untu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Pondo omong ki kaya keri kan. Wis apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik, serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. Lumut. Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawani Tin.
Bawane ingkang pundi, Pak? Manut, asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut diteke wong kok. Mboten ngerebut. Aku diteke Cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Ya Iya. pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Tatin, Ya, nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miarep kono, ha? Modar. Loh, enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa witer kelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra Iya. ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak angger aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki le turu ngene iki. Muni ora, muni. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki terus ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Sesukne sangu kanu genter empring semene kae tok taleni isu kuwi. Angger aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu gawe sing gede ya genderane. Tancep kayak ngene gelingan. Apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kayane. Yo. Mikir manuk podang Neno. agawe gregeting. Ya. Delok mana? Oh, wong asline rapale kok gayane ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati. Nora mendo tak pikat bu lute bendo. Ya, sone diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Alah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku ning kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Ah nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya.
Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggarepe kelahiran Cibinong. Iki menghilangkan adem lho, Pak. Ming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kula lahiran kagak bisa. kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, kali angkrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, kowe wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus, aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo Apa? basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun juluk melayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sit. Ngono ndak dikira kancaku iseng aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan yo. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti? Biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa Gibas sakaremu, gembel sakaremu. Kedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omongi nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit ki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piai Gogek ki sik enom-enom iki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian Yojakana ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh, kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho ya. Apa sa? Boyahohoi ora apa-apa. Oh, Nah, halap apa? mangan. Nah, ki karo mikir aku. Pinter ya. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilem. Apa? Libel. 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 Apa libel? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Bene pinter. Nembang? Ayo sa libel sa. Yo kita libel bareng. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran aku lek isih tak sayang. Ngobang-ngobang miterangan ora krasa esok awan nganti bengi.
Tatin ya. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Ya, wis dinggo. Ayo gek tengok gek genti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike rapas lho. Meng arep dinggo kali guru dadak. Iki kepala. Kaya wong nyisihke susuh lho iki. Ya jan susuhe akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ya wong kowe iki wong kancane ming kali linggoe kok. Dingklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklik. Oh. Dingklike ora pas ora. Iya. Wis ngilangke dingklek 3 e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dingklek 3. Mula le linggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nendi dingklekku bareng go mlaku tiba dhewe klotak. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning Kokeri. Heeh, engko Prastiwi men bijik-bijik. Iya. Bijik-bijik ki apa? Bijik-bijik ki jatil cenanangan karo bijik-bijik. Nek carane bijik ki asine tembunge dienggo celeng. Ya. Oh, nggo celeng. Gudak-gudak melemah ngene iki bijik-bijik. Prastiwi padake celeng. Mbak Ayu sik. Ya, Mbak Ayu sik mangga. Jumeneng. Wah, sinden karo dodol wedang. Iya. Kok dodol ngarepe ana tromose. Nggo nambah-nambahi pendapatan. Didol karo sapa? Kanca-kancane. Oh. Tiwi arep ngombe apa, Wi? Pinter tenan payune bab kaya ngono. Jan ramah. Bulu matanya rusak ya? Beli aja, aku bawa. Wis ngono kuwi sedia. Tadi sana mau sedia kabeh. Wedang barang, panganan barang, kabeh apa men. Sak mobil ki sine dagangane Mbak Ayu. Awas, mulane dheke batine saya akeh. Kuwi anu gelange iki dienggo kabeh. Wah, nek muni milih apa-apa. Nek muni tuku apa-apa kuwi mesti tangane obah kabeh. Niki pinten nggih? Krim. Alah, bajuke kaya ngene keciliken krim. Ayo men pamer gelange. Sananu bakule sugih, untune emas kabeh. 900. Biar.
Ya kaya ngono kebanggaan kok ya Pak. Prestasi iso nabung ya Mbak Ayu ya. Nabung, iya. Iso nabung, Mari wujudnya menabung. emas. Ya. Nggih. Ngaturke apa Mbak Ayu? Apa ya? Ah, bahasa Indonesia ya Pak. Wes sindenku wis edan kabeh tenan. Aku sing Indonesia kon Jawa, sing Jawa do Indonesia. Aku Indonesia sesuk bengi arep nganggo sinden sing umur 70-an kae. Dadi ra ngerti Indonesia. Lah ya ora wangun kok ya apa napa nggih ngono luwe apik kok. Apa ya? Ini siang ini kok panasnya ngentang-ngentang sekali. Kentang sekali. Tadi aku naik jaran. Iya. Ya, Ya. lali janjine. Ya dibawani. Pangkurinoso. Gentenan ya. Ayo. Jupuk kene Mbak Mangke Tati. kula dipliriki. Ora apa-apa ora sawet engko tak demeke mripate. Kode domen Mbak Tati. Tatin iki kapoke digane anggere kira-kira cedhak Tatin mliru langsung. Ih kowe ngono. Iya. Aku mangkel kok aku anggere dipliriki tak demek mripate kok. Oh. Nek dipledhingi tak demek anu. Iya. Nggih, ijen riyen. Apa? Ijen riyen. Ora apa-apa Nggih, izin. ndara nyuwun ijen nggih, ndara. Wo, kae lho wis nyungir-nyungir kae. Wong biyen yo nek galak ya Pak. Ayo. Nek men dijini kancane kowe kok cangkeme kaya potensi radio kae lho. Itu bukan punya saya ya. Kenapa harus minta izin? Lah yo kan Silakan. biasane kowe sing nembang. Ah. Kancamu Oh. minta izin ki sak membere. Oh iya, silahkan nembang lah. Basa Jawa. Yo Basa nembang, Jawa. nembang kok sing apik ya, ya. Iya. Ya. Oh ya silakan. Iya. Wis pokoke kaya mak-mak rumpi. Mangga. Mama lambe turah. Elisa iki nek omong sak celkopane latos. Kata. Latos piye? Mak-mak lambe turah ngono kan. Ya kuwi Mak Rumpi kancane Mak Rumpi lambe nyinyir karo lambe turah kuwi sak official, Pak. Heeh. Ayo. Ayare nasa rasane ati. Pemilu 5 tahun sekali. Oh. Iya. Renosa. Sang sayaka. Rasa. Jaman Tatin nembang iki pertama kali. Ya, Kuwi ana ibu-ibu sing langsung nangis lho, no. saking ternyuwe. Ora, sikile kepidak kancane. Dadi aku tak mati, wah ibu-ibu kae nangis ngono. Rinoso saya Tatin jaman semono. Karasa ngono, ibu langsung aku sarung ngelekke, "Bu, ampun nangis ngono iki." Sikile. Bu sikile kepidak. Iya. Karasa rasane ati. Pak angel ya, Pak. Apa? Catuken nih. Apa ta? Catuken. Cadukan piye kademen? Pak. Oh, ora apa-apa, ming ndredeg ta? Ora apa-apa. Asik kowe nek iso ndredeg ngene. Napa niku? Maksudnya apa? Ayo lambene sing cadukan. Arang-arang lho sing iso ndredeg ngene. Heeh.
kok ndingkluk. Ngantuk. Aku mambengi le omong nyember-nyember wis indane do guyu kabeh pisan. Ler no. Heeh, aku yang ngono. Iya. Ayo piye kaya. Ratriri nasa rina yen wis rina enggal latri yen Mbok nek pengen udut ki udutin. Ora dolanan nabab. Nya, tak kei nya. Filter. Nya, sing iki apa sing sijine? Sik sijine napa? Sik sijine. Anu kretek, ya ono kretek. Mung sliramu mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir diaturake lali janjine yo hey digawe alon slow motion ya nano gong rampung ya janjane kowe
Gayenge ra jamak-jamak. Nek ora tok sambi ngono kuwi adem, mula tok sambi nyenggaki. Ae. Ya. Karo Bengawan Solo. Bengawan Solo terus. Bengawan Solo. Pokoke anggere rampung sak cekepan Bengawan Solo. Ya. Sak asate no. Iya. Monggo, ya. Janjane kowe tenang. Iya. Don tiga dolanan karo penabuh ya do gelem wae. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Nah, saiki tak goleke penyanyi sing pertumbuhane badan terhambat no. Iya. Kok ngono to, Pak? Loh, kok iya nyatane ngono kok. Ini di rombongan kita ada dua. Ada dua sinten. Yang muda dan yang tua. Yang muda siapa, yang tua siapa? Yang muda Mbak Agnes Yanandasari Nurintias. Yang tua Prastiwi Nanda Tinggi. Iya, Pras medun Pras. Anakmu diajari ngedan. Iya, sama Mbak Agnes ini. Karo Mbak Agnes. Delok nek ora percaya yo yo. Yuk. Hai. Hai. Iki piye anakmu ditarik iki? Ayo. Lho, ada. Woe nganggo kaos kaki. Nek ora cukup ya aja dienggo. Kok ngarepe kewer-kewer. Tumitan ning tungkak wae. Tungkake karepe tatin. Oh, iki. Bar, Bu. Ah, ada. Oh iya, ya sama ya. Lalapo. Sesama kerdil jangan saling. Padahal teletabis. Pertumbuhan badan terhambat. Iya, ya ora apa-apa. Aku ya dadi Wet muda nggih, Bu. Heeh. Ora apa-apa. Nggih. Yo, Liwong Pras. Lho, kok digubet-gubetke men tiba apa? Nganu ya, gubet. Hah? Gubet. Diketok. Apane? Wis entek kon methok. Rontok. Ya. Ayo. Prastiwi Liwong ya karo Mbak Agnes. Heeh, iki dua-duanya iki luar biasa no. Ya. Iki Agnes biyen ndek urung dibojo ya dhuwur. Iya. Ini bareng dibojo kok mengkeret-mengkeret. nggih. Kaya artiru Agnes, kaya artiru Prastiwi. Iya. Prastiwi biyen dhuwure iki 186 cm. Oh. Bareng wis rondo iki terus saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biyen bakul melinjo kuwi. Oh, Prastiwi. Heeh. Gaweane nebasi melinjo ya yo ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tanai genterku. Iya. Dinggo nyengket. Ora, men dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Yo. Prastiwi dipancing ayo. Radine yumpane dimplok. Heeh. Monggo, Yo dados.
Penak ta dolanan wong tuwa. Tuwa ku penak malah. Yen jogete luar biasa nek Prastiwi aja ditanya. Iya. Nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Iya. Umbian bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan Kang Srupan ra gelem bari bareng ditinggal mulih. Terus mari ya. Ya, mangga. Nano, mangga. Satu pandita ditembangke senenge ra jamak-jamak. Kempol apa yo? Kempol cawet. Kempol cawet. Hei. Apa? Cek jual cawet. Cawet, Bu. Ya maaf ra krungu. Cendol cawet. Dedek jempol cawet. Iki sesuk tenang, Mbok. Nek ra dadi kontroversi, sesuk diserang aku mesti. Sindene pasino edan kabeh. Iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki. Heeh. Sing isih urung dididik ming iki, sing pinggir dhewe iki. Terlalu anteng iki. Mau dibuanting sik. Heeh. Tindemi sik. Didusi bareng-bareng. Didusi bareng-bareng. Tapi adone dok keplak-keplak, Pak. Terutama Kiswan. Ayo. Sabto. Dadi kudune mau pas dandung-dandung nek mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng dadi kaya kae lho stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? kon balik. Kualat kaya wani karo solikin kualat. Solikin kualat Surya Solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok. Mintok pledingi. Tenan karepmu ora gatelen ra nanggung. Gatel ya kukur. Kok le repot. Tuku salep pira wae. Iya iya. Heeh wis. Yo dirambungke. Sabda pandita
suwun. Nggih. Ning nuwun tok ta iki? Hah? Ping nuwun tok. Lah karepe? Ana ora aku mau. Ana. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombok kowe iki wis wong tuwa kok ngarang marah-marah isih ngenom. Util. Ya. Cetil. Ngerti aku Mbok saiki. Ben, kudu nekke util mbok Ben. Iya. Ming dunekke util kok tetep ora metu aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno iki. Ya ora kebangetan wong dhek iki mesti sok marahi sing nom-nom lho. Ya iki wis sepuh lho Bu Prase. Wis sepuh tapi lek joget totalitas yo dinae prestasi penghargaan opo ngono satu-satu. Kayak iki ora totalitas. Ora apa. Rada itu. Wah, ya. Dek iki anggere muni weruh gamelan ku gagel arep joget kok. Aja kok gamelan ditata, gamelan dimomot truk kowe joget kok. Ana gamelan ngeng, wes gamelan. Entuk. Oh, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Refleks saking dhek memahami tenan kok. Iya. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Ya, nyuwun pangapunten menawi wonten selelepat kula nyuwun pangapunten dedunungan menungso niku kedunungan ino lali salah apis. Menungso menika kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ino lali mati. Ino lali salah malas Ino lali malas cawet tati. Ya.